Tono Balian. Assalamualaikum Bopo Tono. Assalamualaikum Bopo Tini, Ibu Tini. Sakmenika sampun badhe ngersakaken lenggah dening pinanganten kekalih wonten ing Dampar Dento keparengan panjenengan kalih kula ngersani lenggah kalian pinanganten wonten ing Dampar nggih. Nggih ngersakaken sumangga dumateng panggenanipun kawula lenggah kula aturi sumangga. Dening Ibu Yami karangkulaken dening Ibu Tini lenggah wonten ing Dampar Dento sakloron ugi dening Bapak Sugi ngersakaken lenggah dumateng Bapak Tono. Sakbungkurnya kalajengaken kanthi hanjenipun sungkeman. Hanjengku dening pinanganten kakung Sumawana Putri wonten ngarsanipun pepunden kang katon bapa kelawan ibu. Tak gawe pangestu marang sliramu dadi aja jimat marang omah-omahmu ya, Ger. Sliramu wis madhep mantep munggah palakrama karo Tiara. Muga-muga sliramu bisa bangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, Ger. Inggih, matur sembah nuwun Rama sampun peparing ide pangestu dumateng kawula. Sampun Mas Jaya. Gilir gumantos dening pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun ibu dipun sayang Ini dipangestu Ibu dumateng kula Ibu. Mugi-mugi kula saged ngayahi ijabahi nggih punika bebrayan agung ing kalenggahan punika Ibu. Inggih, tak gawe pangestu mayot dadi aja jimat marang omah-omahmu. Muga wae sliramu bisa nganti kaken-kaken lan inen-inen ya, Ger. Tak gawe pangestu marang sliramu ya, Ger. Nggih, dipun sayang pipi kanan pipi kiri. Mira pinanganten putri kanthi hanyuwun idilang pangestu sungkepan. Kula suwun sumedya dening Bapak Sugi kalian Ibu Ida manjing wonten ing tengah karanten badhe dipun aturi sungkem dening pinanganten kakung kekalih. Samoten ugi dening pinanganten kakung hanya nyuwun idilang pangestu dumateng Ibu nira. Ugi pinanganten putri hanjengku dumateng ngarsanipun bapa kanthi hanyuwun idilang pangestu. Pak, jaluk pangestune lho Pak, kate munggah palakrama. Muga-muga wae aku bisa nglamentah dadi keluarga sing bener ya Pak. Matur suwun nggih Pak.
Salajengipun nggih punika Bapa Nira pinanganten putri ugi Bapa Sugi kalian Ibu Ida tansah dipun suwun pangestunipun dening pinanganten kekalih. Rangga diasto sandalipun kanthi hari ini Bapak Istri Bapak Sedaya ingkang sampun hari ini Bapak Istri sampun Rangga di kanan, pinggir ibu, rangga pinggir ibu. Terus. Pak, kalian? Kalau di ibu. Nah, tadi merapat.